ayah. Wah, aja ayah. Lho, kula kepengen niku Nek mau. niku wau ayah nek sampean nggih kamas ngono, mosok kok ayah. Mboten kepareng ayah to? Aja, aja. Oh. Ya ndak. Tak pikir aku arep dadi anake wedok ngono. Ayo, nek kok sampean dadi anakku wadon, engko kuwatir bapak lho. Lah kepripun? Bubar mayang kok tak keloni bapak bobok. Bareng karo bapak bobok. Ya mboten pareng. Ya mulane aja ngundang ayah Mas ngono wae. Baiklah. Iya, Sugeng dalu piye kabare Mbak Ira? Sugeng dalu Mas Iwang alhamdulillah tambah lemu-lemu. Nggih, kula yo tambah lemu-lemu sing jelas tambah tuwa. Kula nggih kaget. Wau nggih to saking kula niku telebrang-telebrang tak kira niki lho, tak kira. Tak kira niku sapine Pak Lurah lemu ginu-ginu mlebu omah. Ajeng kula stop lho kok sampe kok abang. Jebulane Mbak Ira, lemune kaya kuwi. Aku arep medhun akeh wong ra sida medhun. Ya aja motong. Nuwun sewu Mbak, niki miterang ketone niki ganti tumpakan apa kepripun niki? Lho, kok ganti tumpakan piye ta? Maksude, biyen niku mobil napa nggih Cirit. Lah sakniki kok mobil Avanza. Mobile ganti malih mobil napa? Niku maksude tumpakan niku. Lho, nggih. Nek riyen niku seret niku rak cilik to. Cirit cilik. Kula ijolke zaman karo Mas Yanto terus dijolke sing luwih gedhe. Innova. Innova. Nah, Innovane tesih utuh. Napa pun ganti tumpakan melih. Oh. Sakniki Pajero nggih. Sakniki Wah, jane kiai wong kondang ya ngandel. Das pundi to? Ganti Pajero. Mongko ya ora mung ganti tumpakan ya ganti garwa barang nggih. Aduh. Ora usah diungkap. Ya ora apa-apa, wong penggenahan kok lho. Penggenahan. Ya monggo Mbak Ira, mbok bilih badhe paring pengendikan rakyat sekelima mangke saderenge ngaturke lagu misung-sungaken kagem warga masyarakat Gondang Legi. Mliginipun utawi linangkung katur Bapak Haryanto, Kepala Desa mriki sak pamong perangkatipun. Katur sugeng dalu dumateng sedaya kemawon tamu undangan ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal ngaturaken sugeng dalu, sugeng binarak lenggah menapa menika cegah lek. Nggih, cegah lek. Lan ugi sedaya warga Gondang Legi nggih. Dos pundi kabaripun, Pak? Kabar sae. Aku mau ki liwat ning kono, Mbak Ira. Oh, sekalingan ya Mbak. Oh isih. Kalau tahun winginipun kula nggih sowan. Teng mriki. Nggih, namung wingi sik mboten sowan. Oh nggih. Nggih, kalau mongso ki ya ana duwite, kalau mongso ya mboten kaya niku, Mbak. Nek nimbali sampean terus mangke Pak Lurah ya bangkrut. Kula nggih didhawuhi janipun wingi. Ning mboten kersa. Kula dereng saged. Oh, mergane dereng ngeparingaken sesuatu hil. Oh nggih. Lah niki raning sakniki pun hil yang mustahil monggo garing lakon mawon. Iya. Kala wau ugi kula wonten WA. Wonten Mbah saking penyanipun Bapak Haryanto. Oh nggih. Bilih penyanipun Bapak Kebrek menika ugi rawuh mangke kapurih minggah panggung. Nek jane ngene Mbak, jane lho. Nggih. Mengingat kesehatane Pak Lurah Kebrek, kuwi jan-jane ora arep rawuh. Asline iki lho asline. Oh, ngaten. Ning mergo Pak Lurah Kebrek midhangetke enten Mbak Ira teng mriki, gitu. Terus digadah ngagem celana terus tindak mriki. Iki lho, jane kaya kowe. Jane ora tindak mengingat kesehatane kurang fit. Nggih. Ora tindak. Diambali le ngendika diambali. Ning mergo ana Mbak Ira terus ora kepenak penggalihe, terus kepeksa tindak mriki. Oh, nggen ganti-ganti won apa? Ngagem celana, celana panjang. Oh, mboten ngagem celana. Sarungan. Ya ora ngagem celana kok ya. Mau lho, sik urunge ganti ngono lho. Durunge ning tekane wis ngagem celana. Oh, nggih, katerus. Nek ngagem celana ki Pak Lurah percaya, Mbak. Ora mung ngagem celana. Pripun? Ya nggawa rokok ya ngesaki barang iki lho. Oh, dadi nyicil ayem niku. Nyicil ayem kula. Mbok menawane. Nggih. Monggo. Yo. Kula kangen niki, kangen bawa sing nika lho. Sing jenengan tuturi nika lho. Sing kepripun? Panjenenganipun pun lali. Kula sakniki wis rasa bawa suarane pun esek Mbak, ora kaya mbiyen. Nggih nembang nggih Solok Marmon rada nyengko. Dadi wong mun rusak niki suarane. Mboten rusak niku ning kudu jenengan niku kudu ngrumangsani. Oh iya. Wis tambah tuwa. Oh nggih. Ya wis lah ora apa-apa. Nggih nek kula ra tuwa. Aku tuwa. Ora tuwa bola-bali bojo-bojo kok. Bojo nek tambah nom. Iya. Nek bojo karo tuwa ya tambah nom. Iya. Ning suwe-suwe ya tuwa. Ya, bapakne Mbak Ira. Alhamdulillah, tasih diparingi umur panjang. Wes meh wanci
Niki mbiyen sing nuturi dalange lho. Oh, iki to. Iki Joko Lolo iki Asmarandono. Jarene niki nek ra aku ora. Galingan iki kula. Aja omong-omong lho. Ora. Bojoku bareng diputus saiki wis tumak ninah kok. Napa nggih? Ora jengkel ora. Jengkel ora. Hah? Jengkel ora ming ngranyam paling ngono kuwi. Mboten nek kalih kula mboten, lahir batine wis padha jarine. Syukur. Coba jerone pun apal jare. Walah lek ngasiran, lek ngasiran. Sairan kok ngasiran ya. Lingsir wangi si Joko lolotan nendra Pak Dalang Among. Nggih, Kamas kula nggih rawuh niki. Winjang tanggal 13 wonten kebrek di Sengkuyung, Mbak. Oh, nggih. Langkung prayogi mboten usah ditimbali tetep sampean usul mawon Winjang. Oh, gampang niku dintene Tanggal 12 wonten Ngambal. Nggih. Selasipun wonten Blengor. Oh, ngaten. Pokoke ora usah dibeng. Telung bengi niki berturut. Betul, ora usah ditimbali mangkat mawon. Oh, nggih kula niku penyanyi sregep nggih. Ning urusane ampun kalih Kamas kula. Oh, lah kalih sinten? Kalih Pak Lurah masing-masing desa. Mesake Mas kula. Kula nggih tesih apal lho dalane ten kebrek niku nggih apal. Nek wong butuh ya ngene iki wong butuh. Ning wingi-wingi tahun wingi wong ora butuh ya. Ora mengenal. Ya ora ngono kuwi. Wingi beda sopire kok ya. Gemlondong jeneng amben Lelo lelo banget anggun kuna langsa kaya den pinilola wong tininggal wong tininggal bapa biyang susah dadi